Perkumpulan musaharah, perkumpulan mertua. La sihrin tegese sing duweni mertua, duweni besan nek orang Jawa besan. Bi ayyatazawwaja gambare arep ento ngrabi sapa wong zakaron ing wong lanang kana anane sapa wong aun ta utawa wedok. Oleh rabi utawa oleh ngrabi tolaban krana golek. Golek litanasuli maring turunan nggih. Naslun manane turunan. Wa kana lan ana sapa rabbuka sapa pangeran sira ana iku qadiron iku zat sing kuwasa banget. Qadiron tegese zat sing kuwasa alama ing atase perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah taala. Alama ing atase perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah taala. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru ala rabbihi dhahira. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa kufar ayil kufaru tegese wong kafir min dunillahi saking saliyane Allah. Nyembah mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaati apa mahum ing kufar bi ibadati kelawan nyembah ning mah. Sembah ya ora manfaat wala durhum lan ora bayane apa mak ing kufar bitarkiha kelawan ninggal ibadah. Wa wa temai wa alasnam iku pira-pira berhala utawa pokoke sesembahan liyane Allah. Wa kana lan ana sapa al kafir wong kafir. Ala rabbihi ing atase pangerane wong kafir zahiron wong sing wani muainan tegese nulungi li setani maring setan bitaati lan taat ning setan. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ilang basyiron kecuali ngekeki berita gembira bil jannati lan swarga wa nadhiron lan ngekeki berita peringatan utawa meden-medeni mukhawifan tegese meden-medeni minan nari sanging neraka. Subhanallah. Kul ngucap sira Muhammad ma asalu raja ingsun kum ing sira kabeh alih ing atase iki dakwah utawa ing atase iki tabligh. Ala tablighi ma ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihi klan ma aku ora njaluk min ajrin saking opah apa wae. Ilaman kecuali wong lakin man tetapine wong sak kang kepengin sapa man ayat takhida ing yen to ngalap sapa man gawe sapa man ila rabbihi maring pangerane man gawe sabilan ing dalan torikon tegese dalan bi infaqi malihi kelawan nginfakno donyane man oleh nginfakno fi mardhatihi ta'ala ing dalem pira-pira barang sing dadekno ridane Allah taala. Nabi ora njaluk dhuwit, tapi nek ana wong sing urun niate golek dadi parak ning Allah, niku Nabi wajib menerima dan ndak boleh melarang. Fala amnahu mongko ora nyegah ingsun hu ing man mindalika saking ngamal sing ittikhad ila rabbihi sabila. Wa tawakkal lan tawakkal sira Muhammad alal hayy ing atase zat sing urip, sing gesang terus, alladzi kang layamutu kang ora bakal mati ora mati sapa zat. Allah iku zat sing selalu hidup. Wasabbih lan maca tasbih sira mutalabbisan hale wong sing nglanggoni. Nganggoni maknane bersamaan bihamdi lan yo muji Allah. Aja maca tasbih tok yo muji pangeran. Aikul tegese ngucap sira Muhammad subhanahu walhamdulillah. Wa kafalan cukup sapa bihi Allah fi dzunubi ibadi lan pira-pira salahe kawulane Allah. Allah nyukupi apane khabiron oleh mirsani. Aliman tegese oleh mirsani. Ta'alaqo dadi ta'alluq bihi kelawan dawuh khabiron apa bidunubin huruf jar niku maksude bidunubin ana jar majrur niku ta'alluqe mek lafaz khabiron. Wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ardh. Kula terangaken. Niki rungokno tenan kula terangno masalah nasab ya. Dados nasab sing diharamno kawin niku pitu nggih, nasab sing diharamno kawin pinten? Pitu. Niku hurrimas alaikum napa ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Niki penting kula aturaken nggih. Jenengan ora usah sensitif. Pokoke masalah hukum iku wis cocok ra cocok ora usah napa sensitif. Agama itu mengharamkan atau melarang adopsi ngangkat anak. Kalau terpaksa ada orang ngangkat anak itu harus dicatat nasabnya dan dimaklumatkan di keluarga anak yang diadopsi maupun keluarga yang mengadopsi. Karena nanti ditakutkan terjadi ikhtilatil ansab. Nggih kula baleni terjadi ikhtilatil ansab, percampuran apa? Nasab. Karena setiap satu orang itu pasti punya 7 orang yang haram dikawin karena nopo? Nasab. Ini ku ibu. Nggih ibu, dulur ummahatukum terus putri, dulur kandung, bulik sangka bapak, bulik sangka napa ibu, terus ponakan ya anake dulur lanang lan anake dulur napa Wedok niku sing haram krana nasab. Sebab niku ikhtilaf. Yen wae dirungokno. Riyen Rasulullah niku dia anak angkat dene Zaid. Sampai wong darani Zaid bin Muhammad. Mboten Zaid bin Harisah tapi Zaid bin Muhammad. Terus ambek Allah piyambak dibatalno. Wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Dipaksa. Nggih, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Ora oleh muni Zaid bin, sampai turun ayat lewat Allah langsung, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Wong kudu disebut nganggo jenenge bapake. Iku nak kepengin adil cara Allah. Mergo tiyang adopsi ini mesti nglahirno sombong. Kula pun bolak-balik wingi kula ngaji teng Bojonegoro teng Islamic Center nggih bilang. Adopsi itu melahirkan kesombongan. Lho nggih to nggih, misale anake Ruhin tak pek anak angkat aku. Kan keren bin Gus Bak timbang bin Ruhin. Lama-lama anaknya itu kalau ditanya seneng, jenengan sinten, kula putrine Gus Bak. Kan gak siap di bapak keriting, gak jelas. Misalnya, ning dalan-dalan ya wis ngono kan. Itu satu, melahirkan kesombongan. Dua, terjadi ikhtilatil ansab. Misalnya anak Ruhin melok kula terus kuliah. Jebule pacaran mbek dulure dhewe. Terus engko rabi entuk dulure dhewe, entuk ponakane. Itu bahaya sekali. Sangat-sangat bahaya. Kalau mau cerita tentang budi-budi, ketika saya memberi makalah tentang adopsi ini, wonten kiai sikoh bisa dipercaya cerita. Itu ono wong di anak angkat yang Jakarta. Yang nganterkan tuh Pak D-nya. Suatu saat anak ini besar, kuliah, pacaran mbek adik kandungnya. Walhasil terus kawin dia anak sitok. Pak D yang dulu nganter ke Jakarta ke yang adopsi itu nilii di Jakarta. Kok kagetnya bukan main, ternyata yang dirabi itu sama-sama ponakannya gitu, dulur nopo kan. Ini bahayanya ngangkat anak nopo angkat. Sehingga dibatalkan oleh Allah, orang harus mau menyebut bapaknya. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Tapi wong saiki saenake dhewe. Anake sampean kudu bangga, makalah Nabi itu mengancam manida ila ghairi abi wa huwa ya'lamu anna ghairu abi faqad kafar. Wong sing ngaku ora bapake diaku bapake dianggap ngafiri atau ngingkari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu, melahirkan kesombongan itu mesti. Karena mesti milih yang keren kan. Milih sing napa? Keren. Nomor dua, terjadi campur aduk napa? Nasab. Mari kula suwun sing pun ngadung anak, istilah anak angkat itu istilah bahasa Indonesia. Tetap harus ditulis silsilah keluarganya, dia saudaranya berapa. Kalau anaknya itu tersinggung dianggap anak angkat, berarti cah sombong saruk balik non keluarganya. Nah, apa-apa ya apa. Terus ketiga ini yang penting. Orang mek anak angkat tuh alasannya kan saake, kepengen nulung wong miskin. Kula baleni, rata-rata niatnya kan kepengen nulung orang nopo miskin. Nak cara kula, nak pancen niate gitu betul. Niki pendapat kula lho. Tapi maksud nyangkut pembatalan anak angkat itu jelas ada di Quran, di hadis. Alasan kedua istilatul ansab ya ada di kitab. Tapi yang ketiga ini pendapat saya. Yang ketiga ini jelas. Saya ulama itu harus jelas. Yang tadi di Quran, di hadis itu dua alasan tadi di Quran, di hadis. Yang ketiga ini saya pribadi. Dan saya yakin saya benar. Kalau Anda tidak sependapat dengan saya berarti ora tau mikir. Ora kok sampean luwih napa bener. Misalnya aku main anak angkat Ruhin. Sakit, roca keriting, lunak-lunak sampai anak angkat. Sedih jek cilik kene jek imut ora tuwa wanen ngene iki basale. Aja bayangno saiki Gus. An cilike kan lucu ya keriting, lemu, putih ngono kan sampai anak angkat. Nah itu kan misalnya Ruhin kan wis serai-rai kakean pola kan. Terus minta sepeda motor Tiger atau Nexon atau Ninja gitu. Kan berarti saya kalau nuruti anak angkat karena dia sudah kayak anak saya kan mungkin tak turuti. Tuku sepeda motor 30 juta. Dia umur 16 tahun tak tukokno sepeda motor karena dia kayak anak angkat 20 juta. 20 juta itu kalau saya niat baik, yang penting tak kekno wong fakir miskin atau tak kekno santri. Itu dapat berapa santri? 20 juta misalnya tak kekno wong soleh atau santri atau masyarakat. Kalau 20 orang saja dapat 1 jutaan, matrune tak ngamek, ndongakno kabeh. Kere 20 ndongakno kabeh. Tapi gara-gara mek anak angkat, uang 20 itu tersentral, terpokok ning satu orang. Yaiku ning Ruhin, iku wae dienggo sepeda motor sing tak jelas manfaatnya. Paham sing kula maksud? Hanya dari segi sosial kan menjadi manfaat ini terbatas kan? Nggih, Nah aku ramai anak angkat, Ruhin kebagian 1 juta, mungkin Mustafa kiri pisan kebagian 1 juta kan beberapa orang kebuat. Karena saya tidak harus terfokus mikir cah keriting, wah, paham ya? Lho tenan paham tenan to. Lho kowe yang boleh menentang pendapat saya boleh, saya pastikan ini pendapat saya. Tapi kan iso globalnya, paham toh? Artinya kalau orang engko Ruhin dewasa tak gekno omah, entek 100 juta. Alasannya sakit Ruhin anak wong melarat. Andai kan aku gak mek anak angkat, mungkin 100 juta lebih ke orang banyak. Tapi tetap boleh loh anak angkat. Tapi cara kula nggih sekadar ya. Ya sayang, tetap kembalikan ke keluarganya, dibiayai saja. Itu dia mendapat kasih sayang keluarga, dia tidak sombong. Paham ya? Loh soal ingin spesial ya spesial saja, misalnya sama rantai anak. Nah kecuali mungkin ada pengecualian darurat, sampean nggak punya anak, ada ponakan atau keluarga, kamu anak, kamu angkat. Tapi nasabnya harus tetap ditulis. Saya ulang-ulang, nasabnya harus ditulis. Karena ciri utama manusia yang disebut Allah adalah faja'alahu nasabah. Jadi orang harus jelas nasabnya. Jadi alasan ketiga tadi kelihatan. Kalau me anak angkat itu kan nanti semua aset itu kan terkonsentrasi. Itu mau. Biasanya wong lomo 20 juta dibagi wong akeh, gara-gara dia anak angkat satu mungkin hanya untuk beli nopo sepeda motor. Sepeda motor, mulai tak keriting ngono wis mbok weling sangu 1 juta. Entek sedino. Padahal mau tak kekno fakir miskin 1 juta cukup sak wulan kan. Ya sehingga sampean ndak usah tersinggung. Kalau mau cerita hukum, sehingga sirinya kenapa Rasulullah itu orang paling dicintai Allah dan punya hiburan nganak ngepek anak angkat yaiku Zaid bin Haritsah itu dibatalkan oleh Allah sendiri, dibatalkan oleh Allah sendiri. Tapi jangan kira dibatalkannya itu dibatalkan total secara sosial boten, dibatalkan secara hukum nasab. Sehingga semua sahabat yang dulu manggil Zaid bin Muhammad dimarahi Allah, suruh manggil Zaid bin Haritsah. Faham ya, terus kula suwun sing wis kadung anak angkat ya ora usah dibatalno, tapi nasabnya ditulis. Dan anak itu mulai kecil pun diberi pengertian kalau kamu anaknya ini, saudara kandungmu ini. Nah soal kowe kuatir kok nang bocah tersinggung wong Jawa. Kamu harus lebih kuatir ketimbang nanti nasabnya kacau balau kawin mbek dulure dhewe, kawin mbek ponakane. Senengane kok nganggo alasan rasa Jawa. Ora tau mikir nasib agama, dipikir nasibe rasane wong. Soalnya kaya aku mbek Mustafa tuwa jenggoten corong Jawa wajib dihormati, sesat tapi dihormati Mustafa. Wong ra jelas jluntrunge kok apa dihormati. Ya harus pakai agama jelas. Orang dihormati karena alimnya atau karena lomane atau karena sabar melarate, kudu jelas, kudu nyetor slip. Paham ya alasan dihormati. Gak apa-apa misalnya ke nulis Gus saya fakir 10 tahun sabar. Jadi jenengan harus hormat saya. Kalau hormat siap kula. Mergo jelas kesalehannya. Dan saya siap sabar lagi sampai mati ya monggo nanti ditulis. Mlebu swarga syarate ngalim, kowe ngalim ya abot, sugih, wis kadung ora sugih. Paling mungkin ya melarat karena sudah kadung melarat. Itu syaratnya sabar. Sabar itu orang ngeluh. Orang ngeluh itu betah. Biasanya wong nak betah mbek Allah diterusno wis betah. Wong wis betah wae kan. Itu kan jadi repot. Jadi itu coba hitung ya. Alasan ketiga tadi bisa dihitung. Saya tuh punya pengalaman gitu. Saya punya saudara, punya keluarga orang kaya, me anak angkat. Itu ya kebaikannya ya terkonsentrasi, ya itu tadi tergerus hanya untuk 1-2 orang. Ya taruh saja tadi. Kalau orang punya uang 20 juta biasa diamalkan, mestinya bisa dikasihkan pondok atau fakir miskin bisa orang 20-30. Gara-gara anak angkat mungkin seleranya selera yang fuduli, yang nggak prinsip, yang sekunder. Misalnya untuk beli apa? Sepeda motor. Namun anak yang boleh nggak rugen anak angkat deh. Sepeda motor di aksesoris. Aksesoris sepeda motor larang bisa. Sepeda larang ngegenge ning mall. Wah ngentekno donya tenan. Itu kenapa? Menurut saya kalau mau baik-baik saja. Terus saya teruskan. Tapi teori saya ini tidak selamanya benar. Karena itu tadi yang dibatalkan hanya nasabnya saja. Itu yang pasti benar. Tapi Rasulullah itu ya unik. Ini cerita sisi Rasulullah. Rasulullah itu diputu jenenge Hasan Husain. Hasan ganteng. Enggak ada orang mirip Nabi kayak Hasan. Hasan bin Ali. Nggih putrane Sayyidah Fatimah sing sugeng kan namung Hasan kalian apa? Husain. Sebenarnya punya adik namanya Muhassin tapi meninggal. Hasan ganteng kan. Ganteng putih, ganteng putune Kanjeng Nabi. Terus Usama iku sampean Rabi Zaid iku rabi untuk Ummu Aiman. Nggih, Zaid iku rabi untuk sinten Ummu. Pakai Usama Zaid bin Harisa. Terus gak ada anak namine Usama. Zaid itu dia anak jeneng Usama iku wireng. Ngen turunane wong ireng. Niku Kanjeng Nabi senenge pol. Mergo anake anak angkate. Putu saka anak angkat. Dipangku kan. Sampai sahabat itu, cara sahabat wong Jawa nak ngenyek Nabi jah mangku gula kopi perkara ini sitok putih, sitok nopo? Lah niku nak Usama umbelen. Meler itu, ubel, ngerti ubel sebenarnya. Cara kene apa? Umbel. Umbel. Niku Sayyidah Aisyah kon nyisi ora gelem. Wis ora anake wireng. Umbelen. Umbelen. Sayyidah Aisyah kon nyisi mboten nurut. Jijik cara Jawa. Sayyidah Aisyah buaya anak wong sugih perawan bojone Kanjeng Nabi kon nyisi cah ireng. Gak gelem. Niku di sisi Kanjeng Nabi dhewe. Sampai Aisyah iku iri, tangan kowe man kena umbele Usama malah tangannya Kanjeng Nabi akhirnya. Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus tidak sayang, ya sayang, tapi jangan menggantikan nasab, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Nah, sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Nah, kita sebagai ulama harus ngomong ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil apa? Ansab. Nasab itu 7 ya. Terus kedua ditambah nasab karena mertua. Tak dudono hukumnya gitu. Kalau nasab karena mertua itu dua sisi. Haramnya mertua itu bimujarrodil akdi. Jadi misalnya saya nikah dengan istri saya. Sekali saya muni qabil tu nikah wa taswijaha bil mahril mazkur, itu otomatis saya sudah boleh salaman sama mertua saya. Sudah jadi mahram, mahram bil musaharah. Namanya mahram bil musaharah. Tapi kalau saya rabi ibunya, misalnya Ruhin ana rondo. Kayak kasusnya kancane bapak, bapak ndi kanca, niki kisah nyata. Kanca guru den PNS, gawe kemenak, gawe depak. Dekne iku wis tuwa, mesti ya ora tuwa banget wis, pokoke duda. Karena dia sugih ning desa PNS wak sugih, nglamar cah wedok. Sing baturi bapak. Nglamar cah wedok, ya namanya nglamar cah wedok sing methuki ibuke rondo. Baru roh ibuke luwih ayu. Dimethuki terus spontan muni ngene. Bapak saja kaget, yang nemani kaget. Nggih kalian jenengan terus pundi, Bu? Mboten sampe anake jenengan. Ibuke yo edan gelem, ibuke ku gelem. Ibuke ku gelem, padahal posisi rono ape nglamar anake. Ibuke ku gelem. Jare bapak wong edan yo. Bareng metu takoki bapak, "Lho kok piye sini-sini wong nglamar anake kok ibu?" Wong iku kang kancane bapak, "Ah ibuke." Bareng wis kasil untuk ibuke terus dipertimbangkan jare sampean kan rondo anakmu ku perawan, ra payune gampang, penting ibuke mlaku sik terus rabi sama ibunya. Lah itu kalau menurut agama, wis dirabi lah wis akad, itu ada kemungkinan dekne iso rabi anake. Nak urung dijima. Paham nggih? Nak urung napa dijima. Jadi kalau ibunya sudah dijima, dikumpuli, berarti otomatis anaknya jadi mahram. Makanya disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jadi artinya itu haramnya anak tiri itu nunggu ibuke dikumpuli. Jadi ra iso ngrasakno wong loro tetep. Tapi ya ora sing wong ndake. Terus tak diambung tok terus dipegat rabi anake. Tapi mboke ora gelem. Geneman kok ngono. Tapi pokoke syarate haram iku ngenteni dijima anak ibuke mbek anake. Tapi nek anake mbok rabi sekedar akad mboke wis haram. Tapi jare kanca kula, pangeran wis pinter, Gus. Angger akad ambek cah wedok kan otomatis mboke haram. Lah masih dihalal ya ora gelem wis tuwek, Gus. Wah. Jadi pengiran itu pinter, pengiran orang pinter buahmu. Lah iya banggune to Mus, misale ke serabi mbek bojomu kok seneng mboke kemungkinane kan kecil, mergo wis tuwa kan. Ya kelainan bareng. Ndak ben sampean roh hukum nasab. Berarti nasab berapa tadi? 7 ditambah 2 ditambah keluarganya istri. Terus ditambah ke 3 yaitu rodho. Makanya Quran nyebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus wa ummahatukum allati arda'nakum, terus wa akhwatukum minar radha'ah. Lah nasab sebanyak ini tuh akan hancur lebur ketika adopsi itu tidak menyebut nasab, karena akan kacau balau. Kacau balaunya adalah orang pakai nasab bapak adopsi kemudian tidak diketahui, bisa saja suatu saat rabi ponakane pacaran BADE yang sekarang dunia nopo glo. Nanti rata-rata diberi sanksi pangeran. Wong sing anak angkat itu rata-rata dikai sanksi pangeran, karena Allah duwe sunnah, orang yang menyalahi aturannya pasti di dunia pun ada sanksinya. Bukan hanya nanti di akhirat, di dunia pun ada sanksinya. Makanya kalau suwun ape sayang sangai kaya Kanjeng Nabi, setelah dibatalkan Allah ya tetap sayang ambek Usama. Saking sayangnya nganti Nabi nyisi umbel Usama sampai Hasan nak jejer Usama sampai sahabat gojokane gula napa kok. Kudu anggere Nabi anggere jamaah digendong. Hasan sinten Hasan mbek Usama niku napa digendong sampai gelare Usama hibbu Rasulillah. Usama wong sing banget disenengi Kanjeng Nabi. Jadi gelare Usama teng sahabat Usama hibbu Rasulillah. Kulo gadah banyak buku tentang Usama. Ya, sampean ngerti. Jadi ya ini fatwa, ya ini fatwa. Jadi aturan hukumnya gitu. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallahi. Wong diundang sesuai jenenge bapak. Paham ya? Jadi wong kudu bangga mek bapake iku kudu bangga. Cek ndek, cek kriting, cek ra ndi dhuwit, wong kudu tetep nyebut jenenge napa? Bapak. Ya supaya tadi tidak terjadi ikhtilatul apa? Ansab. Makanya kalau suwun yang ngaji saya di sini, minimal sampean tuh apal 7 orang yang haram kawin. Ya itu jenenge mahram, orang yang enggak boleh dinikah. Lah orang yang enggak boleh dinikah ini oleh ahli fikih disebut mahram. Ciri utamanya mahram itu kalau megang enggak batalkan wudu. Jadi kowe demek ponakan ora batal, demek sinten tadi? Bulik bude ndak batal. Dadi nek ape salat salim mbek bulik bude ndak harus wudu lagi karena mahram. Lah yang boleh dikawin itu orang lain. Jadi disebut ajnabiyah. Mergo wong ngger oleh dikawin niku jenenge orang lain disebut napa? Ajnabiyah. Jadi saya dengan istri saya bojoku jenenge ajnabiyah. Berhubung ajnabiyah anak nyekel bojo ya batal wong gak mahram. Tapi wong Indonesia iku lucu, anggere bojo jare wis keluarga berarti mahram. Bojoku ora mahram, nek mahram ora dikeloni, paham ya? Lho gitu. Nganti oleh dirabi perkarane wong liya ajnabiyah. Mulane oleh yen ngene duwe akeh bojo ra roh ya oleh wong liya wae, paham ya. Tapi nafkahe wong kok keloni ngono dadi tetep lha itu agama. Tapi wong saiki salah kaprah, bojo sak dhuwure anak. Lah yen bapak nak ngajari kula ngene. Kowe kudu luwih sang anak timbang bojo. Bojo misale mbok pegat ya wong liya, mbok tinggal mati ya wong liya. Lah anak ra kena mbok pegat. Akhirnya ajaran ini kula terusno, tapi anak buahku ora siap. Bojo kula siap bendina tak didik ngono. Ki aja gemen tentang hukume Allah mbek Rasul dosa kae lha. Nek ger tukaran mbek anak kula siap-siap kalah. Paling dikandakno bapak yo bela anake. Ya misalnya aku bela, coba ajaran saya itu pasti benar. Misalnya aku bela anakku, rugimu apa iku ya anakmu, kowe kok aja egois. Nah, lo coba ruginya apa seorang ibu? Misalnya saya bela anak saya, terus bojoku, "Nak anake dibela, aku ora dibela." Memangnya anak saya anake sapa? Kan anaknya dia juga, kowe nak mikir sing waras. Jadi ajaran saya itu kan normal, salahnya di mana coba? Ibu apa boleh kalau ngalami kejadian, misalnya saya cilik nak terus harus joding kecemplung sabun, sabun kecemplung joding, wis bojong ngamuk. Ya tak kecemplung sabun malah jeding wangi. Biasa ya udah. Kudu dikuras ini aku sing nguras nak pancen ngono. Jelas ora salah ya meneh. Ya jelas ora salah. Salah ku ya nyolong, niku salah. Nah, wis ngono niku ora salah. Pecahno piring ora salah, pancen piring jajal kok wesi agak pecah. Wis pokoke tak terang. Dadi piring jeblok pecah iku normal. Teori manapun mengatakan nak beling jeblok iku pecah. Aneh ning ndi? Ya kan ndak ada aneh. Ya biasa ae lah piring itu. Coba kalau istri kamu itu udah egois, itu enggak perlu memperbandingkan kok bela anake ra bela bojone. Lha anake sapa goblok. Lah kalau sama-sama sepakat bela anak berarti kan sepakat Ibuke ora ngamuk mergo iku anake, bapake ora ngamuk iku anake, kok anak untuk limpahan kasih sayang. Coba kamu pakai teori sebaliknya, bojo yo mahram. Bela bojo. Akhirnya anaknya direbut wong loro kan. Bapake bela bojone, bojone ngrasakno anake. Lha itu ajaran apa coba? Wong tua loro ngrebut cah cilik. Kowe ora sadar nek ora tak elingno ngene iki. Ngelingno sampean kudu jelimet, ora terangno jelimet ora apa. Wes ini ya mulai sesuk ya pokoke bojo mbek anak iku bela apa? Anak. Bela apa? Anak. Anak. Kok anak ora kena dipegat, kowe kecewa koyo apa ora kena dipegat. Bojo iku ora mahram. Mungkin nek sing bojo elek ya mungkin bojo abadi ya kan wis matilah ra payu rabi. Lah bojone ayo. Ayo. Kayak mantane Ruhin wis rabi meneh wong ayu ayo. So mahram piye? Sampeyan swarga bareng sapa ya kan? Kan. Misale ana wong soleh mati, bojone dirabi wong, ora pati soleh. Swargane melok sapa jajal. Misale terus ora pegatan lho kan sing mati. Sing lanang bu swarga. Sing bojo kedua ora pati soleh, mlebu neraka. Sing wedok melok ndi? Jare sing lanang sing soleh, Gusti niku bojo kula. Wong pas kula mati derek kula pegat. Tapi jare pangeran, masalahe bojomu rabi meneh. Berarti dia harus kecewa mbek kowe. Barno tak wis. Lah wong wedok iku misale sing lanang kok mati meneh, sing wedok kan iso rabi meneh. Lah terus bojone sapa? Nah karuan pegatan kan berarti dianggap lain dengan kesadaran suami, sing tinggal mati misalnya. Nah itu menunjukkan nasabnya bojo iku gak permanen, disebut ajnabiyah. Halale dikumpuli mergo dine, tapi statusnya tetap ajnabiyah. Makanya Imam Syafi'i berpendapat megang istri itu batal karena statusnya. Tapi ada ulama lain yang mengatakan megang istri itu tidak batal. Tapi alasannya kadang batalkan hanya jima, itu madzhab Maliki. Itu tidak hanya istri, megang orang lain pun gak ditutuki wong liya yo ora batal. Tapi haram karena orang lain. Paham ya? Kok terus ora batal terus wong liya mbok cekel nggih mboten. Maksudnya ora batal tapi haram. Makanya kalau orang haji itu disuruh intikal madzhab. Karena kalau orang haji pas tawaf kan pasti megang perempuan lain kan? Ya mesti kepegang kan? Itu disuruh napa intikal madzhab. Tapi tetap haram kalau sengaja. Dijelas ya, itu disebut faja'alahu nasabau. Musohara itu keluarga besar. Nah makanya kawin itu disunatno wong liya itu sing adoh. Misalnya misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh ini pentingnya nanti ada komunitas yang kuat. Ini ku riyen sing masyhur nggih Rasulullah nu nikahi Juwairiyah. Juwairiyah niku imro'atun min Bani Mustalik. Setelah Nabi nikahi Juwairiyah itu sak kawasan Bani Mustalik yang dulu musuhi Nabi langsung seneng Nabi. Perkarane bisa, gak pantas tukaran mbek napa? Bisa. Makanya orang-orang Bani Mustalik terus memaklumatkan asharu Rasulillah. Jadi banyak sahabat yang ditawan orang Bani Mustalik. Juga sebaliknya orang sahabat menawan orang-orang Bani Mustalik zaman perang. Tapi ketika Nabi menikahi Juwairiyah langsung sama-sama ngelepas tawanan. Gak pantas bisane Nabi ditawan. Kan ora lucu toh. Pak Dene bojone Nabi ditawan. IP-ne akhirnya dicolno asharu napa? Abu Sufyan itu musuh besar Kanjeng Nabi. Sak urip-uripe musuh. Anake Abu Sufyan iku mukminah melok hijrah teng Habasyah. Lah teng Habasyah bojone kabundut. Bojone kabundut mbek Raja Habasyi dinikahno Nabi. Waline wali hakim zaman. Abu Sufyan krungu. Krungu Nabi wis sisi mantune. Ya akhirnya Abu Sufyan taslim. Azhar. Azhar wis besanan. Nggih. Besan iku mandi, wis mandi men. Teng daerah kula nu tiyang sebagian kiai ora cocok mbek Muhammadiyah. Niku cocoke ora krana adu visi. Anake dekne kuliah ora bentuk cah Muhammadiyah, damai mun. Wis pokoke kena besan wis bar, ceritane napa bar. Wong keluarga napa? Lha riyen wonten Kiai Jawa Timur malah besanan mbek Umma Irama kelas. Besanan mbek itu. Umma Irama ketakoki kiai-kiai. Dandut tesih halal apa haram ya Gus meneng ae. Besanan mbek sinten? Umma Irama. Tenan niku mboten jare. Tesih haram to iki dandutan Gus perkarane. Ashar menapa? Ashar. Disebut faja'alahu nasabau wasi. Mulane besanan nggih penting. Nggih pentinge wau menjadi komunitas. Mulane besanan nek iso beda desa, beda keluarga. Nggih, dadi kesunatan nikah iku nek iso iku ora entuk keluarga. Tapi nak wong liya gak prospek nggih monggo, nak terpaksa untuk misanan. Nak terpaksa. Ya terpaksa itu misalnya kayak zaman Nabi, itu memang nggak ada pilihan, Sayyidah Fatimah itu harus nikah sama Sayyidina Ali. Tapi itu misanan pas, misanan ponaan. Kadang ada orang yang bantah, lah Fatimah konto Ali. Sayyidah Fatimah itu binti Muhammad, binti Rasulillah, bin Abdullah, bin Abdul Muthalib. Berarti Fatimah, dia abah Rasulullah, dia abah Abdullah, dia abah Abdul Muthalib. Ali itu Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Jadi Fatimah itu tidak misanan, ponaan misanan. Sayyidina Ali misanan itu dengan Rasulullah, bukan dengan Fatimah, paham ya? Lha gitu, Ali bin Abi Thalib, Muhammad bin Abdullah. Sayyid Abdullah itu kakaknya Abu Thalib. Berarti yang misanan Sayyidina Ali dengan Nabi apa Sayyidina Ali dengan Fatimah? Dengan Nabi, paham ya? Berarti dapat Fatimah itu untuk ponaan apa? Misal. Kadang wong salah kaprah nyongkone Fatimah iku mboten. Nek nak iso niku rabi iku untuk wong adoh. Nak iso nak payu maksudnya iki kan bakas. Ya nak payu wis piye meneh wis. Setahu saya keluarga fanatik rabi keluarga itu kalau pondok besar ya sido kiri. Tapi itu saja untuk minduan, ya untuk minduan ming telu. Yang misanan cer ya jarang, hampir gak ada. Padahal fanatik dapat keluarga tapi ya ming telu, ming papat gitu ya. Ya karena percaya orang luar itu kan ya tidak meyakinkan juga kan. Soalnya terus untuk uang ra jelas ya kan ya repot juga. Disebut apa faja'alahu nasabau wasiro. Jadi eling-eling ya. Nasab itu. Nah terus kalau orang zina itu nasab itu hilang, walinya hakim. Jadi banyak pertanyaan di masyarakat, misalnya ada orang hamil di luar nikah, ya, hamil di luar nikah. Itu terus dengan kesadaran dua sejoli ini terus minta dinikahkan kiai. Anak produk gelap ini tidak bisa dinasabkan ke bapaknya, ya. Karena agama itu hanya ngakui nasab kalau akadnya sohih, ya, kalau akadnya sohih. Sehingga ini nanti kalau lahir anak perempuan, walinya itu tetap tidak bapaknya. Paham ya? Meskipun jelas-jelas bapaknya yang bersetubuh, walinya itu hakim. Karena agama hanya ngakui nasab yang dari bapak lewat akad sohih. Makanya sering kejadian di masyarakat itu, wes hamil lagi kawin. Itu kalau mesti pesen, sampean tobatnya diterima Allah karena sudah kawin. Itu harus didukung, harus didukung. Bagaimanapun dengan menikah kan menghilangkan zina kan, kalau dia tetap berhubungan, kalau tidak nikah kan malah zina. Ya ana kiai sing wong wis ora bener kok dinikahno itu salah besar, malah cepet dinikahkan supaya hubungannya halal. Tapi nanti anaknya ini nanti nggak boleh jadi diwaleni nopo. Saya itu pernah menikahkan orang yang kasusnya seperti itu. Ya saya bilang di naibnya, ya sudah istilahnya walinya bapaknya, tapi walinya tetap naib. Itu tidak bisa. Karena nasab yang diakui syariat itu yang biakdin apa? Sohih, yang lewat akad apa? Sohih. Jadi nanti kalau seperti itu misalnya anaknya putri, paham ya? Oleh ngandang bapak, pancen bapaknya secara genetik, secara gen, tapi secara syar'an nanti kalau nikah walinya apa? Hakim. Nah, makanya itu kudu ngerti. Nah, lagi-lagi adopsi anak itu mengacaukan itu semua. Nah, makanya agama itu membatalkan. Jadi kasih sayang boleh, kayak apa boleh lah. Seperti Rasulullah nganti nyisi ubelis itu Usama, tapi nasabnya tetap Usama bin Zaid bin Harisah. Harus jelas Usama bin Zaid bin Harisah. Tidak boleh dibilang Zaid bin Muhammad. Itu disebut apa? Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallahi. Paham ya, terus kula suwun supaya sampean terlatih lah ambek teorinya ulama. Ulama itu tidak hanya ngomong sosial. Saiki wong awam ku anut omongan sosial, ana melarat pe anak sugih, saiki ana uripe dipe anak wong sugih, tukokno mobil, tukokno sepeda motor. Selalu yang dibahas itu sistem-sistem sosial. Saiki wis kepenak uripe penak dipe wong sugih. Agama itu tidak mikir itu tok. Agama itu mikir nanti kelanjutannya nasab itu kayak apa. Nanti kalau kawin sama mahramnya. Terus yang ketiga ini yang perlu sampean ketahui. Ini yang paling ngeri. Mungkin Mungkin ini khusus ulama kelas berat itu didiskusikan. Tapi ini saya utarakan di sini. Ben sampean dadi ulama kelas berat maksudnya ben melok katut. Kalau terjadi adopsi atau tidak jelas, itu ada masalah begini. Misalnya saya punya anak putri, Ruhin punya anak putri, jelas anak saya. Saya ingat betul itu anak saya. Terus karena Ruhin itu orang yang miskin, terus anaknya itu terlantar. Tapi dia tahu betul kalau anaknya itu hidup di biduan ini. Hidup di biduan ini. Terus Ruhin punya anak lelaki, mau kawin sama perempuan biduan. Nggak jelas. Dia yakin kalau anaknya itu di biduan, tapi tidak tahu yang siapa. Itu ada ulama yang mengatakan, jika jumlah perempuan itu masih bisa dihitung di kawasan itu, maka haram semua perempuan biduan. Karena ditakutkan jangan-jangan yang dinikah itu saudaranya kandung. Mulane kena dia anak jogeman hilang. Sare ki anak wedok hilang ning Batam. Kuwi jek eling betul nek ilange ning kawasan Pulau Gadung misalnya di Jakarta ning Pulau Gadung. Ku semua perempuan Pulau Gadung haram dirabi anak embret, mergo dikawinkan kok rabi untuk dulur. Paham ya? Dan semua ngeri betul itu. Lalu wong nak dia anak udah jelas manggon ndi saiki melok sapa. Terutama semegatan-pegatan dulu. Yo kan yo. Kok dekne dia anak ning Banyuwangi dekne mulane tak elingno bolak-balik. Bejo dekne ketemu tak kon nulisi uripe ning ndi. Karena kalau masyarakat hanya ngomong wis mbok wes ta ora mangan ta ora, ulama itu kepentingannya lebih dari itu, paham ya? Paham ya? Itu bolehnya kalau kampung itu masih bisa dihitung. Itu satu kampung tuh haram semua. Jadi misalnya sak biduan jumlahe 700 wong. Berarti 700 perempuan itu haram dinikah anak Ruhin sing lanang. Mergo ditakutkan saudara. Ya misalnya sampean bantah ngene. Gus, saiki wis modern. Sing dirabi kan jelas. Misalnya anak Pak Rumanto misalnya, atau sing dirabi kan jelas anak Mustafa. Kudu ono seksi tenan nek iku anak Mustafa. Misalnya podo eleke apa podo apane lah dibuktekno anak miripe iku tenanan. Sampai begitu agama ngatur. Makanya anak itu nomor satu harus jelas rimbanya di mana, alamatnya mana. Ini bukan urusan sosial lebih terlantar. Nanti ada nisa'in maksurat dan nisa'in ghairi apa? Maksurat. Dan itu punya akibat haram tidaknya menikah kawasan situ. Nah, kecuali orang maksurat kayak kasus orang-orang Arab yang di Indonesia itu, yang kan ada itu peneliti Mekah yang punya keluarga itu dulu kan banyak ketika ada revolusi Wahabi itu banyak ulama Sunni yang diusir, sebagian hidup di Indonesia. Kayak keluarga saya, Syekh Umar bin Jabbar, banyak yang hidup di Indonesia. Dia yakin bahwa anaknya di Indonesia karena dia sempat nikah orang Indonesia, punya anak di Indonesia, bawang Banyumas, bawang Kudus. Dekne mamang. Lah berita di Arab pokoknya dekne yakin nah anakku ono sing Indonesia wedok. Terus anak lanang dia mau nikah orang Indonesia. Lah iku oleh asal ukurannya Indonesia, tapi nak disebut kayaknya di kawasan Banyumas, pas itu isunya di Banyumas. Ya satu Banyumas nggak boleh semua. Tapi tidak sampai satu Indonesia gitu. Paham ya? Masa Indonesia ya repot toh kan. Tapi tentu sekarang tuh orang sudah modern ya. Artinya modern itu misalnya sing dirabi kok pesek cilik, gak mungkin sama anak bapak ngene kan ya, nanti ya tetap ada lah. Tapi secara umum akibatnya sampai begitu. Jadi saya cerita akibatnya itu sampai begitu. Nah, yang memperkeruh keadaan lagi-lagi tadi anak angkat. Kalau anak angkat gak diketahui itu sama dengan anak hilang kan. Lho nggih to, terus apalagi di nyuwun sewu ya, sekarang dikamuflase pakai masuk C1-nya misalnya, paham ya, masuk kartu apa? Keluarga, binnya sudah tercatat. Bin bapak yang apa? Baru. Oh, malah. Makanya sampean kalau bilang, ini ada C1-nya, Gus, bukti kalau anaknya ini. Siapa yang menjamin kalau dia ada bohong? Gitu gitu. Yang menjamin siapa kalau C1 ini gak palsu? Pokoknya kan gereleng misalnya Rukin dia anak wedok, tipe anak angkat wong Jakarta wong Pulau Gadung ya misalnya. Ya yes, pokoknya anak Rukin sing lanang iku anggere pacaran wong Pulau Gadung mau rabi, Rukin kudu muni ra oleh. Ojo. Ning kono iku ana dulurem kandung, mbok tipe anak sapa? Bapak ya lali. Lah bapak piye mbak anak kok lali? Lah itulah masalahnya bapak. Pokoke sing penting. Nah, makanya paling tidak Rukin bilang, makanya jangan rabi sana, nanti ada masalah baru. Karena bapak sudah penuh Masalah. Ya itu tetap harus kamu rabi sing pokoknya ra wong Pulau Gadung. Maksudnya ngambilnya jangan Jakartanya, yang kawasan itu. Sampai sebegitunya ulama bakas itu ada di kitab Al-Asbah wa Nadhair itu. Nisa'in mahsurat dan nisa'in ghairi mahsurat. Ada perempuan mahram hidup di satu kampung. Kalau kampung itu bisa diidentifikasi berapa jumlahnya, itu satu kampung menjadi haram semua. Jadi misalnya saya dengar isu di kampung situ ada ponakan jenengan ke sana, ono kakake jenengan, anake kakake jenengan. Tapi aku ora roh persis ponakanku sing ndi. Pokoknya kakakku yakin misalnya uripe anake ning kono. Itu satu kampung nggak boleh saya nikah karena berarti kan nikah ponakan, nikah nopo? Ponakan. Ditakutkan mendapat ponakan. Sampai segitu. Nanti kalau suwun nanti anak wedok sing jelas. Ya kan ya ditulis manggone ning ndi terus. Aja men diweseli tok raine ra roh. Mergo kula di pengalaman kula rak kiai. Kowe ra roh rasane dadi kiai, nek kula roh rasane dadi kiai. Ning dunia kiai pancen unik. Saya itu punya santri Bawean. Nikah karena ndak mapan itu ya macam-macam lah, karena ndak mapan tuh bapaknya kerja di Malaysia, ibunya dititipno kiai ini mondok jadi candalem. Anaknya juga itu. Itu lucu kalau anaknya nelpon bapaknya itu lucu. Pak cepet pulang, saya takut lupa wajahnya bapak. Jadi anak itu rapal ini bapaknya, tiap teko ya orang ora gelem dijak, nganti apal lah iku bapak. Dan ngeris 5 tahun bapaknya teko, roh cadolanan tiba roh, ngono mboke takok iku anakmu. Coba kan bahaya juga kalau artinya tiap 5 tahun wong ora ketemu ora roh anake itu. Paham lho maksud? Lah terus misalnya hilang tenang kan yo ora niteni. Paham ya? Bahaya. Lah mulane kudu jelas. Ya kudu jelas, kudu nasab kudu ditulis faja'alahu nasabau. Itu paling apik wong Arab, mun sampean. Wong Arab itu paling apik masalah nasab. Wong Arab sing ora sayyid sekalipun sing mboten habib niku yo do apal nasabe. Jadi wong Arab mereka karuan kados Rasulullah, kados habaib rumah apal tenan maksudnya. Wong kula mawon apal maksudnya nasab-nasab. Misalnya sinten niku apal ngono kan. Mergi ngoten niku perkarane nggih penting wau. Ora kok gagah-gagahan memang punya akibat setiap angkatan itu ada mahram. Setiap angkatan itu ada mahram. Wa miling-iling faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka napa? Wa kana rabbuka napa? Qadir. Biasanya diwaca teng khotbah kan. Ribet ra karuan nak maca ora bar-bar. Wala tamusnani wala tariqani ila biqadain wa qadar wa kitabun menawa ikot sebab kesebuh. Kula ora tau maca khotbah. Kula anggere kon khotbah nikah tak acara bismillah nang kawin nang wis suwen. Koyo kawine wong mulya mbek wong mulya wae khotbahe suwi wong kawin-kawin kepeksa di khotbah ora bar-bar. Tapi yang sing lanang wis ngeluh untuk cah iku, mergo cek eleke, sing wedok ya ngeluh. Tapi takdire untuk iku wis. Pun kula waca terus eling-eling nasab ku penting nggih faja'alahu nasabau wasira. Makanya kalau ada nasab tidak jelas itu harus dirunut cari bapaknya. Dan itu yang paling sah ud'uhum li'abaihim wa aqsatu napa inta. Wa ta'ala ku alladzi khalaqa ingkang gawe sapa lagi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa malan perkara bena huma antarane sawat lan ardh. Allah gawe visitati ayamen ing dalem masa 6 dina atau 6 masa 6 semacam-macam lho kiai mana namun dan tahapan 6 masa min ayamid dunya saking pira-pira dina dunya. Fi qadriha ing dalem kira-kirane 6 dina ya kira-kira ngono. Kenapa kok dikira-kira li anahu krana sak temene kelakuan lam yakun ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan zaman iku apa samsun apa srengenge. Jadi ulama yo kadang cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan. Maksudnya ngene lho logikane, Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina ukurane apa? Zaman iku srengenge rong digawe terus ngukure dina nganggo apa? Lha yo cangkem wong. Wes kena cangkem elek, cuma ulama tetep darani ngendikan. Asline iku protes. Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina itu hitungan sedina kan srengenge terbit. Nganti sing lha srengenge wae rong digawe. Kok terus 6 dina iku ukurane apa? Ya misalnya kira-kira gawene Allah 70 jam, lah nganggo jam sapa ngono jam. Kok mateno wong. Lah gak usah dadi ulama. Ulama ora gejolokan ya padha cangkem elek. Cuma ulama darani ngendikan. Perkarane ya asline ya. Lah ngeten mawon disoal. Allah niku zat sing mukhalafatul lil hawadis. Allah ku zat sing beda mbek makhluk. Lah zaman rong gawe makhluk beda mbek sapa? Ya ulama sing nyoal. Akhirnya dari ulama sing nyoal iku Allah beda mbek liyane ngono wae, ora usah muni ambek makhluk. Dadi sehingga pokoke Allah iku mukhalafatul lil ghairi, pokoke Allah beda mbek liyane. Mergo ora muni beda mbek makhluk, lah zaman rong gawe makhluk beda mbek sapa? Ya tapi ngono kan ngel-ngel cangkem elek. Terus ora usah ngono, pokoke manane apa ora kembar makhluke umur kok mbok jerok. Mbok jerok. Mulane orang itu Imam Ghazali itu pernah digugat. Ihya itu dikarang ketika beliau masih sugeng itu digugat oleh ulama yang selevel Imam Ghazali. Banyak yang digugat. Itu satu-satunya jawaban Imam Ghazali. Saya punya jawaban Ihya. Terus nopo jenenge? Saya punya, mungkin jarang yang punya kitab itu, tapi saya punya teks dari kitab Imam Ghazali menjawab kejanggalan orang pada Ihya. Menangi beliau masih sugeng, masih hidup. Itu diantara jawabannya itu begini. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Eleng-eleng kok edangi. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Di mana-mana namanya lafadz itu tidak mengikat. Yang mengikat itu makna. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena kalau nuruti lafadz itu orang akan kriminal semua. Itu tadi misalnya contoh paling gampang. Ini contoh guyon tapi tenanan. Aku ngomong mbek Rohen, "Hen, aja geman nangani bojomu." Nangani itu sama kata tangan. Maknane aja naboki bojomu. Suatu saat aku dengar Ruhin itu nyaduki bojone. Mergo kecewa. "Hen, lah bojomu kok mbok saduki?" Jenengan nglarang namung nangani, niki namung nyikili. Kan ndak bisa. Kamu memanfaatkan lafadz yang saya uraikan, kowe aja naboki, aja nangani bojomu. Terus kowe menghindari ben ora melanggar kiaimu. Nah tak tabuki kan melanggar. Oh tak saduki wae. Mun takoki kiai ini, "Hen aku saduki." Jare jenengan sing haram nangani iki ngangge sikil. Tentu maksud saya aja naboki itu jangan berbuat kekerasan kan. Paham ya? Itu disebut fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Tentu maksud saya aja nangani itu jangan berbuat kekerasan, cek baik dengan tangan maupun dengan kaki. Loh, andai kan lafadz bisa dipercaya berarti yang haram kalau pakai tangan. Paham ya kalau maksudnya? Paham ya? Makanya kalau Rasulullah ngendikan tasodaku walau bisik kita merotin, kowe ku sedekah senajan to sak cuwile kurma. Ya mbok praktekno tenan tuku kurma sitok mbok cuwil, kok gak ono fakir miskin wong edan. Maksudnya ulama, kabeh ulama sepakat, maksudnya iku kowe sedekah ambek kut itu makanan pokok. Artinya kalau konteks Indonesia ya dikekno apa beras. Dikekno beras mergo kut. Ora kok pepe kepen mersisno dawuhe Nabi terus tuku kurma. Napa? Siga. Lah Nabi nak ngendikan pancen Nabi tiyang Arab ngendikan ya tasaddaku walau firsana satin. Kuwi sedekah senajan to sak sampile wedhus. Lho sing sedekah ora tau nyembelih wedhus kok ngenteni duwe sampile. Wedhus. Iki paling banter sampile pitik iku anggere gak tikus wis. Lah seperti itu karena tadi fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Ning dinggon makna luwih luas tinimbang lafaz. Paham ya? Paham ya? Lah sakniki tiyang niku do ora pati ngaji usul fikih, pokoke kudu persis Nabi. Nah persis Nabi ki nek sedekah ya kurma terus sigar, mergo Nabi dawuh sigarane apa? Kurma. Aja utang dawuhe kon sigar. Nek sedekah iku kudu sampil wedhus aja daginge sampile. Moyo repot. Itu saya puas sekali saya baca jawaban Imam Ghazali. Jadi ketika beliau sugeng itu makalah yang di Ihya itu banyak yang gugat. Beliau menjawab jawab iskal itu. Saya alhamdulillah punya kitab itu. Itu jarang yang punya, tapi saya alhamdulillah punya. Dan di antara jawaban itu beliau menjelaskan fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena ibarat ini pasti terbatas. Ya terbatas. Misalnya kalau ngomong mbek Ruhin tak jak mareng, wis mangan sakarepmu. Ya sakarepmu itu kan ya iso diukur kan. Wong dijajakno ku etikane piye. Wes nang omah kene kaya omahmu dhewe, terus kene mlebu kamar dipuk dhuwit ning kotak. Wes ora usah sungkan, sanggepe omahmu dhewe. Mlebu kamar dhuwit ning kotak jupuk. Ana ATM dijuwi, maksudnya sak karepem dhewe kuwi wis mangan wareg ngono wae ora kok. Ya ora wong Jawa kan ngoten niku. Ora usah bayar yo pokoke seduluran. Bareng seduluran dikek 100.000, ambek dulur jemok 100.000. Bahasa Jawa ora jelas. Saya nak kerja ning nggono ora usah mbok hitung profesional seduluran. Nah, seduluran iki malah larang. Mosok dulur mau dikai 100.000. Utawa maknane seduluran niku ora usah bayar wong ambek dulur. Wah, ya repot. Mulane niki penting kula aturaken. Dadi fal ma'ani awsa'u minal ibadah. Sebab itu terus ditemukan ilmu usul fikih itu yang bisa menganalisis maknane hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau nuruti tekstual itu ya repot. Ya karena Nabi orang Arab Nabi kalau sedekah misalnya ngasih Wes Al-Qarni ya jubah. Ya karena Nabi orang Arab. Saya yakin andaikan Nabi orang Indonesia mungkin ngekek rugen ya baju hem bukan jubah. Ora pas aja lagi di napa? Di napa? Jubah. Wong kalau baju rugen tak kei jubah piye? Ungkep. Nanti kula tawani. Cara gelem tak tukokno tenan. Ngaji jubahan macam lah. Entek wiro di tontonan paham. Lho nak gelem tak tukono sesuk. Ngaji kok ngarep nggo napa? Macam lah. Kula lan tok nomo sing ngaji Gus Bak seseh. Jadi paham. Ora maksudnya rasa cangkem elek terus ana wong, apa nggih langit bumi 6 dina terus ana cangkem elek. 6 dina diitung kok apa? Wong zaman iku ora ngono apa? Oh iku cangkem elek. Lah iku ora oleh, ngene iku ora oleh mergo fal ma'ani ausau minal ibarat. Jadi ya sudah dikira-kira dhewe mergo yang mengikat itu semangat maknanya bukan redaksinya. Dia bukan apa? Redaksinya. Itu disebut apa? Fal ma'ani ausau apa? Minal ibarat. Li anna ukron sak temne kelakuan ulam yakun ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan uga samsun srengenge. Maksudnya 6 dina wis kira-kira 6 dina saiki. Aja mbok bayangno 6 dina zaman iku ora ana srengenge, ora ana di. Walau sya'a mau ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqa. Tapi wong Yahudi nek beda Kanjeng Nabi ku ya ngono iku. Oh Yahudi jan kurang ajar. Mat jare sampean iku kiamat. Iya kiamat jare Kanjeng Nabi. Bumi diapakno, Mat? Ya dihancurno. Lah pas iku manusa-manusa didakok endi? Ya melok boncong. Gak sing nabi-nabi koyo kowe manggon. Perkara nek dijawab ning bumi rak melok hancur. Mas, sebenarnya ya kiamat ya Nabi. Lah pas bumi dijur nabi-nabi terus didakok endi? Maksudnya nek melok ning bumi kan melok hancur. Jadi Nabi Sum Yahudi. Oh, no, sing ditakoni. Wah, repot. Dadi dene iku wah gawe kekacauan, sebenarnya gawe kekacauan pikiran. Lah sing rodok niru Mu'tazilah iku ya koyo wong Yahudi. Cuma Islam ngono ya, tapi koyo. Lah nek cara keyakinane Mu'tazilah iku swarga mbek neraka saiki ora ngono. Alasane iku swarga neraka iku arduhas samawati wal ard. Sebagian ayat disebut arduha ka ardis samai wal ard. Sebagian kan arduhas samawati wal ard. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha. Nak ambane swarga iku padha karo langit bumi. Nak saiki sono didakok endi? Lha jenenge donya lak mok langit mbek bumi. Swarga sitok iku ambane padha karo langit bumi. Lah nak pitu terus sepiro? Lah nek saiki wis ana didakok endi ra ono nggone. Mulane cara Mu'tazilah swarga iku anane sumber. Dadi nek wis wong kiamat iku lagi swarga tiga. Cara Mu'tazilah. Jare ahli sunnah ya ora mesti didakok endi urusane pangeran, penting ngono-ngono wae. Lah alasane ahli sunnah ceritane Nabi Adam. Nabi Adam diusir ke swarga. Lah nek swargane ra ono diusir kondi gitu. Ya ulama ku asline cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan asline bantah-bantahane iku mau pinter-pinteran. Lah iya ceritane Nabi Adam diusir kondi. Swarga. Lah nek swargane ra ono diusir kondi. Jare Mu'tazilah ora ngono. Jarene swarga ku lambane langit bumi. Nah saiki ono didakoni kan ora sedeng. Nah padha cangkem elek to ora sebab-sebab. Lah akhirnya terakhir padha cangkem, ayo padha mati, jajal didakoni. Ora roe. Lah iki koyo ngeten iki, dari langit bumi digawe pinten? 6 dino. Lah ukurane opo zaman iku ora ono apa? Srengenge. Wis aja geman ora sama melok-melok ngono, bener Imam Ghazali, kula seneng ngene. Istilahnya apa fal ma'ani awsa'u napa minal ibarat. Dadi kudu roh kaidah. Dadi wong aja terikat lafadz tok, mergo fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Ya mungkin ya cara usul fikih jelas ya, kaidah itu usul fikih saya sangat. Napa ya. Ya saya sangat itu memang ada analisisnya. Walau saumpama ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqa ibtini gawe sapa wa ta'ala guna ing samawat lan ardh oleh gawe filam hatin ing dalam sakedepan. Lawal udulu te pindah anhu saking al khalqi filam hatin iku li ta'limi khalqihi krana mulang utawa ngajari pira-pira makhluke Allah atas tabuta ing sithik-sithik. Dadi Allah gawe langit bumi kun yo iso, tapi kok nganti 6 dina ben wong dilatih apa-apa ora langsung. Dadi sugih ora langsung kene apa-apa kok sithik. Karena kok sithik wis kesuwen, sing penting ora langsung. Dadi Allah iso wae gawe langit bumi niku filam hatin, tapi Allah gawe 6 dina niku nunjukno mulang nak wong niku ora oleh napa spontan. Semastawa mongko nuli nguasani sapa wa ta'ala al-arsy ing atase arsy. Semastawa mongko nuli ngatur sapa wa al-arsy. Mumpanane munggah ketakok munggahe piye ngene repot bare perkara ya. Kan terus debat, tenak munggah-munggahe piye. Huwa utawi jenenge aras fil lughati dalem lughat sarirul mulki. Iku napa? Singgasanane kerajaan, sarirul maliki iku singgasanane kerajaan. Iki ora usah takok luguwe piye manggon ndi, senengane kok takok. Wis pokoke fal ma'ani ausa'u minal ibarat apa duwe aras artine Allah sugih ngono ae ora usah mbok bayangno Allah lungguh terus arase kondi, wah bahane kok apa? Terus pesen ning ndi pengrajine sapa? Malah repot kabeh. Suwe-suwe ngono bayare pira? Wah, malah ora karu-karuan. Wis ora usah ngono, Allah di aras berarti Allah sugih ngono kok repot. Senengane kok napa? Repot. Fal ma'ani ausa'u napa minal ibarat. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu badalun min dawi istawa. Utai Allah iku zat sing Rahman. Tegese Allah iku zat sing Rahman. Utai lafadz Rahman.